Dimutakan kali Abdullah ibn Abbas bahwa wong ajam niku dalam berdagang itu pakai dua alat ukur. Pertama timbangan, kedua takeran. Innakum malaitum amrani bima ahlakam. Jadi dalam perdagangan, dalam usaha itu memakai alat ukur dua niku. Takeran kalih timbangan. Takeran niku nggih saged kaya napa jenenge sak liter, 2 liter dua niku ukuran. Sak kilo, 2 kilo timbangan. Sak meter, 2 meter ukuran. Dimutaken bahwa orang-orang dulu saat ini Kanjeng Nabi Bani Israil terus kaum-kaum sing dhisik niku kathah sing hancur kali Allah dihancurkan. Kali Allah dihancurkan nggih sebabnya perkara loro niki al-mikyal wal mizan, urusan takaran dan timbane mboten jujur, sehingga kali Gusti Allah dihancurkan orang-orang dulu, kurun-kurun yang lewat saat teringi zaman Kanjeng Nabi. Berarti zaman nabi-nabi yang dulu itu masalahnya ya urusan tingene mikyal wal mizan. Warwiya dan ceritakan an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa sing ruya annau tamasune Rasulullah iku ala dasa Rasulullah yakti bakal teko ala nasi ing atase menungso yakti bakal teko ala nasi ing menungso apa zamanun mongso layap kakak ora tetep sapa akadun suci layap kakak ora tetep atau suci illa akalangi mangan sapa akad ariba ing bondo riba di Kanjeng Nabi pun dawuh ngoten niku benjing akhir zaman niku ora enek wong sing ora mangan bondo riba. Wani kan ngeri nih, dari Kanjeng Nabi niku ngeri nih. Di akhir zaman niku benjing saniki pun termasuk zaman niku napa dereng lambetan ngertos. Di dalam benjing akan datang suatu masa yang tidak ada orang yang tidak akan makan harta riba. Ya Rasulullah, kulluhum. Niku wonten kila ya Rasulullah wonten. Jadi wonten sing ngene kitab anu kirang. Kila ya Rasulullah, ngene kula wonten. Kila den aturaken. Apa sing den aturaken? Ya Rasulullah, dawuh ya Rasulullah. Ya Rasulullah, kulluhum ana ta utahe sekabiane nas. Kulluhum ana ta sekabiane nas iku yakuluna mangan sapa kulluhum. Iku yakuluna mangan sapa kulum arriba ing bondo riba. Napa sedaya mangan bondo riba Kanjeng Nabi? Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, manutai sapan kulam yakul ora man sapa man minhu saking bondo riba. Yusibu mongko mekenani ing man, yusibu mongko mekenani ing man apa min hubarihi apa min hubarihi bleduke apa min hubari bleduke asalene apa min hubari bleduke karepe dosane apa min hubarihi bleduke ariba, yakni ngersakaken sapa Kanjeng Nabi karepe min hubarihi nule yusibu mekenani ing man apa min ismihi dosane riba. Min hubarihi karepe yusibu mekenani ing man apa min ismihi dosane riba. Li annau krana temusliman iku yu'inu ngoten nggih, mboten biainen niku. Ya ain ya nun ngoten niku sing tulisanan niku biainen iku yu'inu ngoten. Li annau man iku yu'inu nulungi sapa man ala zalika ing atase mengkon-mengkon riba. Fayakunu mongko ana sapa man iku syahidan wong kang nekseni au katiban utawa iku wong kang nulis au radian utawa iku wong kang itu bifili kelawan penggawe riba. Bifili riba. Falahum mongko kedune man hadzun utawa dum-duman milafili saking penggawe. Milafili saking penggawe. Kama kola. Dadi ngoten.
Napa sedaya mangke dahar bondo riba Kanjeng Nabi. Ya upama ora mangan niku dhek tetep kena dosane masalah riba. Lho enten apa? Mergo niku li ana yu'inu ala dzalika. Mergo piyambake mbantu terjadinya ribawi niku. Napa saidan yang menjadi saksi atau dia sing nulis nggih. Bagian penulis napa kaya ten desa nggih carik, bagian katib atau dia ridho dengan adanya ribawi niku. Nah, maka falau khadzun minal fi'li. Jadi senajan mboten mangan secara napa jenenge secara real mboten mangan, tapi piyambake tetep kena dosane riba niku mergo napa? Mergo paling mboten dhek mboten dadi saksi, dia yang menulis terakhir niki sing angel niku. Auraten bi fi'lihi. Piyambake mboten ingkar ya, dengan adanya perbuatan ribawi niku. Makanya dengan amar menawi mungkar kan nika biadihi aulisani terus terakhir au bikol bihi. Paling boten nek perbuatan mungkar termasuk riba niku kula panjenengan aja sampai ridho. Atine kudu ingkar. Upama gak iso nahi mungkar pomo, mboten iso nahi mungkar pomo. Karena terbentur kula panjenengan wong biasa rakyat biasa mangke nek napa jenenge malah dadi perkara apa mangke apa ngomong ngelingne malah dadi perkara nggih panten nggih fabikal bihin paling mboten atine kula panjenengan terus sampai ridho niku pun paling wafaat atul iman niku paling apa sahabat iman niku paling mboten ngoten iki sing paling penting kangge kula panjenengan mergo nek ridho senajan ora melok-melok urusan tapi kok cocok aku nah, seneng setuju dengan adanya bisnis atau perdagangan yang napa jenenge ada ribawinya nah, selesai awake dhewe berarti mung kena katut bifi'lihin niku iku mulane napa jenenge paling boten awake dhewe nggih nderek kaya tengene napa jenenge amaruf nahi mungkar nika nahi mungkar niku nek saged biadihi fa'ilam yastati fabilisanhi falmati fabiqalbihi paling boten awake dhewe minangka wong awam niku. Mergo nek syahid katib jelas maklum nggih, dia menjadi saksi atau dia menjadi penulis itu maklum. Soreh niku jelas. Mergo niki i'anah alal maksiat. Dia membantu terhadap perbuatan maksiat niku jelas dosa pun. I'anah alal maksiat niku jelas dosa. Sing rada angel iku auradian bi fi'lihi niku lho.
wong rasan-rasan niku lho. Senajan sampean ora melok ngrasani tapi melok ngrungokne niku dosa, Pak. Al mustami'. Dene rasan-rasan tinggal ngalih sampean. Aja melok ngrungokne sampean kenek mangke. Aku ndengi gak melok ngrungokne tok. Ngrungokne niku kenek, Pak. Al mustami'. Sami jenengan nek adu jago ngalih. Pomo gak iso ngene rek aja adu jago pomo. Sampeyan iso muni ngono monggo. Tapi nek sampean muni rek aja adu jago manut jotos sik kalane wis ora usah. Malah dibole mudarat to. Sampeyan ngelingi malah ditonyoni malah. Pomo nek wong utuk sampean malah biar. Semua dijotosi mboten usah. Mergo jenenge malah nimbule kemungkaran. Yes paling mboten sampean aja melok sawadira ado melok nimbrung ten mriku niku lho melok ngakehne jumlahe sampean tinggal ngalih. Niku sing ya padha mawon tengene babar maksiat kabeh ngoten niku. Kok sing sakniki lagi geger-geger son horeg sampean ora rasa ndelok. Sekarang haram sampean ndelok. Sampean malah kena dosa. Jane aku gak cocok tapi aku enek liwat ndelok. Ora sampe melok metu ning omah, sampe melok metu rasa ndelok. Kenek mangke sampean. Enek jaranan liwat sampean melok ndelok metu ya sampean sahidan niku. Niku jenenge berarti jangan mboten ingkar bil qalbi. Nek ingkar bil qalbi niku mboten ndelok ten jero omah mawon mboten usah. Nginceng tok padha mawon. Ibu-ibuke bapake nginceng tok. Jenenge seneng ndelok. Wis tinggal ngalih mboten usah dirungokne, mboten usah didelok. Niku jenenge ingkar bil qalbi ngoten niku. Hati-hati mergo niku kadang-kadang rumangsa ngoten niku. Aku lho gak melok-melok gur ndelok tok. Aku lho gak melok ngrasani ngrungokne tok. Sami mawon Pak. Mriki auradian bifili ini ngoten niku. Falau khadzun minal fi'li. Jadi falau khadzun minal fi'li. Senajan ramun adu jago ndelok tok ridho berarti ya sampean oleh bagiane wong adu jago niku, dosane wong adu jago niku. Kama qala ada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dawi Said Bakar ngeten. Azza itu utai wong kang nambahi wal mustazidulan wong kang amprih tambahan iku finari ing dalam rokok. Iku finari dalam rokok. Yang minta iki tambahno atau dia memang menambahi gitu. Si nambahi atau yang minta ditambahi ini padha mawon berarti ukurannya malah berlebih dari ukuran dek sing nambahi ukuran lebih utawa dek sing njaluk iki tambahno ngoten. Fayam bagi moko saeja lita jiri kadune wong kang dagang niki pedagang-pedagang niku lho. Apa sing nyambangi apa ayatan itu belajar sapa tajir minal ilmi saking ilmu belajar mikdaroma ing kira-kira perkara ya tajukan butuh sapa tajir ilahi maring ma ya tajukan butuh sapa tajir ilahi maring ma litijarati krana oleh dagang tajir likai layak kula supaya untuk orang mangan sapa tajir likai layak kula supaya mangan sapa tajir ariba ing bondo riba mane kudu di ngilmoni niki jenenge ngilmul hal niku ngaten niki nek jenengan mboten lagi buka usaha jenengan belajar tentang usaha mboten wajib tapi begitu sampean membuka usaha nopo pertanian, nopo dagang, maka sampean wajib belajar ilmu tentang perdagangan. Wajibun niku. Sesuai dengan keadaan sehingga sampean nanti dalam berdagang itu tidak menyimpang dari syariat. Itu penting, ngoten. Niku jenenge ilmu hal. Padha kalih ilmu hal padha kalih ngaten ya, haji nggih. Nek jenengan dereng kewajiban haji, niku belajar ilmu haji mboten wajib Pak jenengan. Belajar tentang hal-hal yang terkait haji mboten wajib. Tapi jenengan wis mau berangkat lah niku baru wajib jenengan belajar hal yang terkait dengan rukune haji, fardune haji, wajibe haji jenengan baru wajib. Nek dereng koyo jenengan ngeten iki dereng mboten wajib, Pak. Padha kali belajar ilmu poso niku jenenge ilmu hal. Ilmu yang akan dilakukan. Ngeten dereng wae poso jenengan mboten wajib belajar ilmu poso mboten wajib. Pomo ora ngerti dhisik ora paham kali mboten napa-napa. Tapi makin menjelang Ramadan jenengan wajib. Apa sing wajib nalika poso, apa sing batalne poso, apa niku sing wajib. Ngoten. Sami mawon makin jenengan wis dagang, nah baru jenengan kewajiban niku. Kalau sampean membuka bisnis perdagangan berarti sampean wajib belajar tentang hal-hal yang terkait dengan masalah tijarah. Terus makin wajib zakate piro,
engko nek wis sakmene karo sakmene nek 1 tahun berarti perdagangan ini terus kemudian ada 1 nisab wajib zakat dan hal yang terkait dengan zakat dan sebagainya niku wis wajib jeneng ilmu hal. Tapi nek jenengan mboten sami mawon, makanya jenengan nek tengene sawah nggih padha mawon. Carane model ngelep sawah piye, makanya nek banyune napa tanduran iki dilep gawe napa jenenge bayar mergo gawe desel, banyune bayar makanya zakate pira nek mboten pira. Itu kudu belajar mikdaroma ya tajulahili tidak kaila ya kula riba. Jadi hal yang terkait dengan masalah kan bolak-balik kula aturaken. Jadi panjenengan niku nek membuka usaha bisnis napa mawon lah itu pertama kali niku sing mesti kudu jenengan tinggalin niku ki cara syariat nyimpang napa mboten niku dhisik sing didelok aja prospeke piye iki prospeke kaya apik aja namung niku mawon tapi sing mandelok usaha yang saya geluti ini nanti menyimpang dari syariat ndak melanggar syariat mboten nek melanggar ya gak usah dianu Pak senajan prospeke apik tapi kalau usaha sampean itu nanti berarti itu nanti akan terjadi ribawi, mangan bondo ribo Pak sampean. Karena meleset dalam perdagangan itu mesti hal yang ribawi mesti maksudnya. Nah niku terus perlu dingilmoni ngoten niku. Dingilmu perdagangan iki cara kan nggih semrat panjenengan belajar mulane syaratnya barang sing didol niku dos pundi yang boleh dijual itu syaratnya barang sing apa mawon. Yang tidak boleh dijual itu apa saja. Syaratnya pembeli itu bagaimana, syaratnya penjual itu bagaimana. Syaratnya ketika transaksi bagaimana itu kudu dipelajari Pak ketika zaman belajar ilmu tijarah dagang. Menapa malih sakniki pun zaman modern ngaten iki wes wangele mboten karo-karuan. Jenengan kudu belajar, Mane penting ngoten niku. Sehingga napa usaha Yaman gelut itu mboten nyimpang ke syariat. Mergo nek sampai nyimpang berarti sampean terjerumus pada hal yang mengandung riba. Nah terus hasilnya itu diingokne anak bojone Pak melas to Pak melas iki sing paling penting ngoten niku kok ngoten niku nggih jadi nyuwun sewu upama nggih upama contoh sampean buka usaha dodol upama nyuwun sewu nggih Pak dodol patung lu oleh pora niki dodol patung nih. Sampeyan kadang merasa oh ini kan usaha yang halal lho, halal piye to. Patung iki sesembahane wong padha kali brolo cara riyene brolo. Lho sampeyan dodol brolo niku lho. Wah ini kan saya kan usaha yang halal napane. Tidak dulu ngoten. Cara sampean sampean yo ora ngombe miras, tapi sampean dodolan miras. Ya padha mawon, Pak. Saya kan tidak mengonsumsi, saya kan menjual untuk orang-orang yang sami mawon. Malih nek miras niku barang sing najis karena barang cair kalau memabukkan maka hukumnya najis. Padahal barang sing didol mabek, barang yang didol tidak boleh barang najis didol niku mboten oleh Pak. Jenengan dodol didih mboten oleh Pak, haram. Jadi nek pecel kok sampean campuri dodol karo dodol didih haram Pak. Karena didih itu najis, mboten oleh didol Pak. Syarat barang yang dijual itu harus tidak najis. Nek jenengan dodol didih najis haram. Mboten oleh didol jenengan dodol haram kan berarti. Hasilnya ya haram mangke. Niki sing penting mulane penting yen belajar ngoten niku. Hal yang terkait. Sing oleh didol napa mawon sekali didol napa mawon. Syaratnya niku wow, mabek barang-barang sing didol syaratnya apa sing oleh didol niku syaratnya napa mawon. Oh barang sing gak najis, barang sing duduk barang mungkar. Okay. Kok niku minuman keras napa koyo sing najis kok didih minuman keras sami mau najis terus koyo dodol niku wau dodol jenengan umpama lho nggih umpama ten ngene wisata umpama terus jenengan dodolan salib mboten oleh Pak niku senajan jenengan ora melok nyembah salib tapi jenengan dodolan salib niki lho mulane kula omongne jenengan perlu belajar didhawuhaken mriki minal ilmi darma yatajulahi. Sama harus belajar, sama menggeluti dunia bisnis usaha, maka sama harus belajar hal yang terkait dengan bidang usaha niku sama niku. Kira-kira nopo sing mboten likaila, tidak akan likaila yakula riba. Sehingga sama tidak makan harta ribawi. Kan angel ngoten. Maka carane nopo jenenge
syaratnya wong sing adol, syaratnya wong sing tuku, kemudian bagaimana syarat transaksi, iki engko nek wis pisah oleh dibatalne apa gak dan sebagainya itu kan enek kabeh. Ngoten niku. Itu kan kudu ngerti jenengan. Wajib nek jenengan menggeluti berani berarti jenengan wis wajib belajar. Nek jenengan mboten dagang, nggih mboten wajib. Niku jenenge ilmu hal ngoten niku. Nek sing atos-atos ya sing atos. Nah, kaya umpama sakniki bocah cilik. Bocah cilik oleh transaksi tapi sing barang muhakorot. Barang muhakorot itu barang remeh-remeh. Kaya tuku permen ngoten jenengan ngongkon. Hati-hati jenengan nuwun sewu nggih. Napa jenengan sing bakulan napa jenengan sing wong tuwa. Nek ngongkon bocah cilik kok aja kon tuku barang sing permono, mboten oleh, Pak. Nek muhakorot mboten napa-napa. Pomo anake pengen tuku es, sekile nang kono tuku es kono. Kan barang remeh niku jenenge, tuku permen. Tapi nek terus nyuwun sewu kon tuku HP, mboten oleh, Pak. Karena arek cilik gere balik lho, gere balik lho arek cilik. Kalau hal yang muhakorot remeh, bahasanya yang tidak bernilai lah. Kok tuku permen, mboten napa-napa. Lah jenengan upama dadi bakul, nggih sami mawon ngoten niku. Kalau cah cilik tuku permen sama ladeni, kalau tuku barang sing remeh-remeh. Tapi nek cah cilik terus tuku sing barang gede-gede sing kira-kira bernilai rega 100.000, ya aja, Pak. Le bapakmu kon rono dhewe ken anu le mbokmu kon mboten oleh, Pak. Bu, tumbas HP, Bu, tumbas niki sing kira nilai mboten oleh, Pak. Karena bocah cilik niku akatane dereng sah. Bocah cilik dereng sah. Idine dereng sah, jalur izin dereng sah, kemudian akatannya dereng sah. Mergo dacek darani bocah cilik. Lho ngeten iki kan nek mboten kan kadang-kadang cara diladeni mawon. Padahal nek koyo tuku bakso gur rega 1.500 mboten masalah, iku jenenge muhakorot, permen mboten masalah. Sehingga mestine kan nyuwun sewu. Awake nek tuku kan kudu enek lafat. Gak oleh lung-lungan tok. Bisa mi oleh lungan niku nek barang remeh niku wau. Jan esro baksone regane pira to. Terus jenengan ngeloni dhuwit mriko ngene tanpa ada transaksi. Kula tumbas, kula dol, mboten napa-napa nek barang remeh. Tapi nek jenengan tuku sepeda motor, tuku mobil kudu enek transaksine, Pak. Saya beli ya, ini mobil, saya beli mobil ini ya. Ya sudah saya jual. Kudu enek ngoten, Pak. Madzhab Syafi'i lho, kudu ngoten. Mboten amung lulungan tok mboten oleh, mboten oleh. Tuku HP mesti kudu ngoten. Saya beli ya ini, ya saya jual. Harus ada kata-kata yang menunjukkan bahwa zaman akad jual beli. Kok saya mau beli ini, harganya berapa saya beli ini ya, kok kudu enek ngoten. Ini kan kadang-kadang mboten pati ngrasani ngoten. Nek barang cilik ya dan biadin mboten masalah. Kayak tuku permen biasanya wis kok kene duit terus kei permen muhakorot bahasane mboten masalah. Tapi nek barang nilai gede, kok tuku peda napa jenenge peda pancal, peda olahraga, kayak tuku peda motor, harus ada transaksi yang menunjukkan bahwa ini terjadi akad jual beli. Lisan ngoten niku sing penting ngoten niku. Iki engko kadang-kadang ngoten niku, kadang-kadang mulai didakan mikdaroma ya tajulai di jali kaila ya kula ariba. Kok nek mboten terus ngawut dan dagang kadang-kadang kan ngoten niku. Jadi kadang-kadang alasannya niku saya kan jualan ini kan gak nyolong gak maling loh. Ojo urusan itu imbang. Diri demi sesuap nasi, lu monggo mencari sesuap nasi monggo, tapi nggak boleh dengan cara melacurkan diri mboten oleh. Kok terus demi sesuap nasi terus kabeh oleh mboten oleh, Pak. Meskipun demi sesuap nasi mboten oleh. Kadang-kadang kan saya kan tidak merugikan orang lain. Karena ini melanggar syariat urusan ini. Ojo
Dari segi sosial tok aja, tapi dari sisi syariat niku enek, aturannya enek ngoten. Aturan. Pun. Wayang bagilan saya ucap ayat satya ento nemen-nemeni sapa wong fil kaili ing dalam takeran wal wasinal ing dalam timbangan fil kaili timbangan wal wasinal timbangan iki fil kaili takeran wal wasinal timbangan wal wasinal timbangan li annallaha dadi belajar terkait masalah iki sing tenanan saestu li annallaha ta'ala iku saddada ngabotaken sapa Allah fi amril kali dalam perkarane timbangan wazinan fil amril kali dalam perkarane takeran wal wazinan timbangan wa ada lan ngancam sapa Allah al waida ing pengancam asadida ka abot jadi sing serius ngurusi masalah ngatekne masalah takeran masalah timbangan iku didhawaken iki sing serius tenanan aja sembrono mergo napa urusan ini Gusti Allah langsung menurunkan ayat khusus terkait kalau masalah tambahan dan timbangan dan takeran. Gusti Allah menurunkan wailul lil mutaffifin niku. Iki saking berarti napa Gusti Allah betul-betul napa jenenge perhatian betul dengan masalah niki. Karena ini napa nggih terkait dengan hal perdagangan dan bisnis niku. Jadi malah diatur kalau Gusti Allah sampai akan menurunkan pembeli ataupun menurunkan penjual. Sehingga dia akan saddada wa awada awaita sadida diancam sampai mboten jujur terkait dengan timbangan dengan takaran ancamannya berat Gusti Allah ngancam dengan ancaman yang berat Gusti Allah ngancamnya ngoten mulai digati akan sing tenanan faqala anu dawuh sapa taala kados kalau ngene wailun dari Gusti Allah taala dengan ayat wailun mutaffifin niku lho juz amma niku wailun utawi bangete siksa wonten sing marani wailun utawi jurang ing dalam neraka jahanam. Mergo wailun niku wonten ulama sing nafsiri wailun niku bangete siksa wonten sing marani wailun niku jurang sing wonten tengene neraka jahanam. Dan neraka jahanam iku neraka iku jane jerone neh. Cara segana intipe ngoten lho. Dadi neraka wis jeru niku nek jurange malih niku jenenge wailun. Lah wong sing mboten jujur tengene takeran jurang timbangan niku mancepe teng mriku niku. Terus putih on rokok ini jeru kok ngoten niku cek ning jero jurange malih. Cara wong ngoten cara anu niki intip menen. Cara kopi itu leteke niku lho, temen ngisor dhewe. Leteke kok cara anune intipe niku. Lah intip nek dibakar paling abot dhewe to nggih. Cara jenengan ngliwet niku berarti intip niku berarti sing kobong sing paling nemen sampai dadi intip niku kan berarti sing nemen kan berarti. Siksane paling nemen niku sing ngoten niku, sing tidak jujur terhadap timbangan kali takeran niku cara neraka ngisor dhewe ning jurange niku. Cara jenengan liwat sing dadi intip niku berarti kan sing paling nemen kena geni niku paling nemen niku. Niku wailun ngoten. Wailun utahe banget siksa iku lil mutaffifina kadune pira-pira wong kang ngurangi takeran lan timbangan. Nggih. Yakni ngersakan sapa Allah ngersakan asyiddata nggih nggih ngersakan asyiddata ing abot minal adabi saking siksa dadi wailun niku lho ya wailun asyiddatu minal adab bangete siksa abote siksa wailun maknane ngoten wailun ta abote siksa atau bangete siksa asyidatu minal azab tapi wayu qalan den ucapaken apa jeneng wailun utawi aran wailun iku wadin jurang fi jahannam ing dalam neraka jahanam kados saya aturaken wau berarti wonten sing ulama nafsirin niku wailun iku ay wadin fi jahannam wonten sing maknani asyidatu napa jenenge minal azab dadi sisa sing abot sing sisa sing banget nemen manane kalih niku wailun aywatul jana ikulil ladzina wailun ikulil motifin yakni ngersakan sapa Allah ngaten berarti nggih yakni ngersakan sapa Allah asyidatu wonten ing lafat asyidatu maknane asyidatu utawi perkara kaabot min adabi wa yuqalu wailun wadin fi jahannam ikulil ladzina ngoten iku lil ladzina kadene wong akeh
asyiddatu min adabi wailun lil mutaffifin. Asyiddatu min adabi iku lil ladzina ngoten. Iku lil ladzina yang kusuna kang ngurangi sapa ladina, yang kusuna kang nyuda kang ngurangi sapa ladina, wa yakhunun lan cidra khianat, wa yakhunun cidra lan khianat sapa ladina fil kaili ing dalam takaran wal wazina timbangan. Sinten niku aladina rupa akeh idak talu ing dalam nalikane idak tale tampa takaran sapa aladina ala nasi ngatasi menungso, berarti dia tuku barangnya wong, dia pembeli, yakni ngersakan sapa Allah yak taluna naker sapa aladina minan nasi yang menungso yastaufuna mung kamrin nuhoni sapa aladina yastaufuna mung kamrin nuhoni sapa aladina yakni ngersakan sapa Allah hakum ing hake aladina taman khalikang sampurno, taman khalikang sampurno. Jadi nalika dhek kulaan, ngoten dhek nek kulaan, takrane njaluk sing pas. Kudu pas, cara saniki malah kudu njaluk sing anget gitu. Njaluk mau dikurangi. Jadi ketika dia menerima nampa takeran, nampa timbangane wong liya, berarti dia pembeli kan, berarti dia membeli dari orang lain, dia tidak mau kurang, jadi harus pas. Ngoten. Yastaufun berarti urunane kudu pas. Taman. Tapi sebalikane wa idza kaluhum lan idane nakeraken sapa aladina ingnas yakni ngersan sapa Allah idza kalu idane naker sapa aladina linasi mari menungso awazanu mutawa nimbang sapa aladina ingnas yakni ngersan sapa lahu maring nas yuh siruna mongko ngurangi sapa aladina yakni ngersaken sapa yang kusuna nyuda sapa aladina yang kusuna nyuda sapa aladina. Lah niku dadi nek dheke pas enek wong tuku ukurane takeran ukurane timbangane dikurangi. Tapi nek dhek pas kulaan njaluk timbangane takeran niku sempurna. Pas taman berarti pas tepat. Tapi nek dhek dodolan niku dikurangi tambah ukurane dikurangi, timbangane dikurangi. Jadi iki jenenge al-mutaffifin, tafsiran al-mutaffifin ngoten niku. Jadi niku benjing siksane ten rokok sing paling ngintip ngisor dhewe niku wau. Mengerti so, dadi napa jenenge wadin fi jahanam. Dadi neraka sing paling ngisore dadi ngintipin neraka jahanam niku. Niku nek modele wonge ngoten niku. Dadi sing hati-hati dengan takaran niku sing hati-hati. Dadi ya padha, mestine sampean timbangane kudu siji. Timbangane kudu sing pas. Cara saniki nek ukurane nggih napa niku? Kene kaya pom niku lho. Keng tera napa enten kan nggih? Bagian sing tukang meteorologi, meteor napa niku sing tukang ngukur timbangan saniki lho kan wonten to. Harus sesuai dengan ukuran niku. Malah saniki digital. Dadi aja nyuwun sewu nggih. Kadang nek wong model ngoten niku, sing ngene mboten ngoten niku. Dadi nek kulaan piyambake nggih timbangan iki. Sempurna mergo niki sae. Mangke nek dodolan nggih timbangan sing liya. Mboten padha ukurane. Lho ngeten kan berarti mboten jujur kan, mboten. Yo sampeyan nek kulaan nggih iki, ya dodole ya kudu nggih iki padha. Aja ganti timbangan, aja ganti timbangan. Siki timbangane jelas berkurang, mergo di rekayasa diatur sing kira-kira mangke timbangane niku iso berkurang. Sing hati-hati. Ukuran sami mon. Nggih. Dadi mulai kon bolak-balik kula ngomong ngoten. Ukurane nggih padha kali liter ngoten niku lho. Nggih. Kadang literan dikurangi. Nggih. Dodol napa mawon kadang-kadang dikurangi. Nek sampean memang gak iso sak liter pomongke. Kaya contoh dodol bensin utawa dodol gak iso. Iki ngomong sak botol ngoten mawon, aja ngomong sak liter. Per botol sakmene. Dadi wonge ro sak botol mriki lho. Dadi kan jujur sampean. Aja ngomong sak liter. Ternyata nek memang tengene botol gak sak liter aja ngomong 1 liter sekian. Lu pada gak sak liter. Goroh jenengan berarti niku. Mboten oleh ngoten, Pak. Lah piye amrih ben genah ya didol mawon. Per botol 1 botol sekian. Jadi wonge kan citukan roh. Mbuh kurang mbuh. Enek sak liter mbora pokoke sak aku tukune sak botol iki. Botole kurang sak monten niku. Wae kalau dadi sak monten Pak nggih. Sak botol niki lho. Mboten ukuran liter. Mergo nek ukuran liter jenengan sami mawon jenengan nek sakniki enek napa jenenge sing kula aturaken niku lho enek wong dodol pom mini niku Pak. Niku kan kadang ngoten dibolong Pak. Pipone sing jero dibolong. Sehingga sing metu niku mboten pomo dodol senajan angkane sak liter, si masuk tengene anu mboten sak liter. Sami mawon Pak niku jenenge wailul mutaffifin niku ngoten niku. Niku mangke manggone ten intipin neraka.
Mboten oleh mboten kathah Pak, oleh mboten kathah. Tapi niku dadi nyebabne mlebu dene jurangin neraka jahanam. Kan mboten kathah oleh. Paling pomo dek ngedol sak liter paling ngentrite paling pinten mili. Kan mboten kathah, mboten mungkin nek seprapat liter kan mboten mungkin, mboten kathah kan pomo sak liter. Tapi ki ana dadekne niku wailul mutaffifin. Mulai sampai Gusti Allah yang gatekne niku Gusti Allah sampai menurunkan ayat khusus terkait menjelaskan masalah napa jenenge mutaffin, masalah takaran, masalah timbangan. Berarti Gusti Allah sangat perhatian betul ojo sampai terjadi kecurangan dalam timbangan dan ukuran. Nah, saat ini sering ngoten niku. Pun. Sumakola mau dawuh sapa taala ala yadun ana ta ora nyono ala yadun ana ta ora nyono sapa ulaika samudan alladzina nek annahum ing temen ulaika iku mabusuna pira-pira wong kang bakal den tangekaken iku mabusuna pira-pira wong kang den tangekaken iku mabusuna pira-pira wong kang bakal den tangekaken yakni ngersakaken sapa Allah ala ya'lamu ana ta ora ngaweruhi sapa haulai samudan mengkono wong akeh alladzina wong akeh yakununa kang cidra sapa alladzina fil kaili ing dalem takeran wal wazna timbangan ana ta ora weruh nek ana terene haula iku mabusuna pira-pira wong kang dentengaken liyaumil kiamati krana are dina kiamat liyaumil kiamati krana are dina kiamat liyaumin rupane krana are dina azimin kang agung yakni ngersakaken sapa Allah hauluhu utai perkewe yaumin haulu utai perkewe yaumin iku azimun kang agung iku azimun kang agung dina kiamat iku dina yang sangat napa jenenge menakutkan karepe yaumin azimin iku hari yang berat iku besok hari kabeh niku ade bakal ngrasani dina kiamat. Mulane sampean saiki mungkin gak konangan, gak terbongkar kecurangan sampean. Tapi apa sampean tidak ingat, sampean uripe ora ning donya tok. Sampean sok ning akhirat bakal ditangekne malih. Jadi jangan merasa bahwa dengan Allah wis mati selesai to jane. Lho mabusuna bijing awake dhewe kula panjenengan bakal ditangekaken malih. Urusan sing ten donya niku mangke diselesaikan ten akhirat ditangene kabeh mabusuna iki jelas ayat Quran ya mabusuna niku dadi bijing ade kula panjenengan ditangekne di urusan kali sing gini kok jadi nek sing khianat ngene mengurangi takaran iku bijing diurus kali Gusti Allah bijing ten akhirat dadi nek namung ten donya niku namung enteng justru mate mriki diaken yaumin azimin hari-hari yang berat ten akhirat niku hari yang berat apalagi hari kiamat. Jadi kadang-kadang wong niku nek mboten berpikir panjang nyuwun ngapunten nggih nyuwun ngapunten. Kadang rumah saya dengan mati niku selesai. Mboten Pak. Justru dengan mati niku kita akan menghadapi masalah yang semakin berat. Mati niku mulai menghadapi masalah berat. Ora kok terus mati niku selesai masalah mboten Pak. Kadang nek wong kan mergo saking sumpeke mboten kuat menghadapi beratnya dulu atau kendat bunuh diri masalah selesai dengan mboten. Justru mati ini kok mulai menghadapi masalah yang berat liyaumin azimin jelas dawakan yaumil kiamat jika akan menghadapi itu juru masa ngotong utangnya akeh gak iso nyaur bunuh diri masalah selesai piye terus pundi to bakal ditangekne kabeh bakal bijing ditangekne kabeh enek urusane dawa ten ngersane Gusti Allah taala iki sing paling mulane aja khianat mungkin gak terbongkar zaman kecurangan zaman tentunya gak kebongkar khianat zaman terhadap takaran tapi bijing terkasih Gusti Allah mboten saged terbuka semuanya. Terbuka semuanya. Kedok-kedok sing mboten jujur sing nakal-nakal padane hari-hari yang sangat berat. Lah niku direhalke Allah taala direhalke ayat niku ngoten niku. Afala ya'lamu niku lho. Napa jenenge? Apa gak ngerti sok karo Gusti Allah bakal den tangene kabeh. Nggih. Wa yakni huwa haulu azimun fatabir mongko ngalapo tulodo sira ya ibnu adama final yauma alladzi samahu ta'ala aziman kaifa yakunu haluhu
Final yauma moko terus dina alal yaum samau kang arane alati sallallahu aziman ing dina kang agung iku kaifa kaya apa tingkah yakunu tinemu apa kalu tingkahe yaum ayyaumin utai dina iku yakunu tinemu apa yaum wa ayu haibatin utai dine sifat kinaweden wa ayu khaufin utai dine sifat wedi iku adzamul agung minuti mang saking alladzi yauma yakumu ing dalem dina jumeneng sapa nasu menungso li rabbil alamin maring zat kang menawi para alam yakni ngersapa yakifuna ngadeg jumeneng sapa nas baina yadelahi ing dalem ngersani Allah taala wa yasalum lan takon sapa Allah ing alladzina utawa ing nas niku wa yasam takon sapa Allah ing nas an kali sampe kang kidik wa nyul kakeh wa yukra ulan den maca apa fi kitab Allah rupane wa wajadu ma'amilu khadiron wala nurabuka akadan wa wajadu lan nemu sapa nas iki ayat Quran biji diwacane ten akhir niku kowe gak ngerti ning ayat Quran iki lho wa wajadu lan nemu sapa nas mak ing perkara amilu kang nglakoni sapa nas khadiron khale kang teka dadi catetane jenenge kabeh biji ngene kabeh jujur gak nglakoni barang cilik barang gede kabeh kolilin kabeh kasirin kabeh enek catetane kabeh biji ditukne tengene kula panjenengan sedaya wawajatu kita akan menemui senajan saiki pomo sis kelalen-kelalen ya sing wis kelalen kan niku biji eling kabeh mergo enek catetane kabeh aja rumoso gak eling terus lali aku lho catetane amal adik tasih wonten kabeh wawajatu ma'amilu khadiron wala yadzlimu lan ora ngani ngoyo sapa ruka pengen jero akan siji sapa wae akan siji Gusti Allah jujur mboten bakal ngurangi mboten bakal sapa eneke dicatet apa eneke Gusti Allah tidak akan menzalimi terhadap hambanya jadi Gusti kula mboten nglakoni mboten bakal mboten pertanggungjawaban kita itu napa jenenge abot nggih bolak-balik kan kula teraken bukti otentik nggih bukti fisik benjing nggih bukti fisik cara awake dhewe arep gawe alibi macam-macam mboten saged Pak nek saniki upami lah jenengan kena kasus tengene pengadilan jenengan kan saged golek pengacara sing kira-kira sambat mbelani jenengan padahal asline jenengan salah itu bisa diatur kali pengacara sing kira-kira sama tidak terjerat hukum dengan memakai alibi-alibi yang macam-macam niku tentunya Pak saged ngoten niku sehingga sampean akan bisa bebas dari hukuman tentunya pengadilan karena memang mergo saking pintere pengacara sampean dalam ngatur kira-kira bukti-bukti yang ditunjukkan bagaimana sehingga sama tidak terjerat hukum tentunya Pak niku saged ten akhirat mboten saged Pak ten akhirat mboten saged aku sok neng kono sok aku biasa urusan ning kene biasa bolak-balik lolos aku neng dunya bolak-balik aku ahli nek urusan ten donya Pak sampean ten akhirat tidak akan wala yadrimu dadi sampean matur kula mboten Gusti mboten Allah akan menampilkan bukti yang otentik yang tidak bisa dibantah mergo napa jelas karena edikan bolak-balik kula aturan dengan jenengan anggota tubuh jenengan sing nglakoni niku lho apapun yang zaman barang api napa barang itu akan menjadi kesaksian cangkem ini digembok nggih kalau Gusti Allah taala cangkem digembok mergo cangkem mboten jujur kajian nggih cangkem mboten jujur cangkem digembok maka anggota tubuh ini semuanya akan tangan sing ngentit tangan yang curang itu akan kabeh ngomong kabeh sikil sing gene nendang wong gene akan kabeh ngomong cangkem napa jenis napa moto yang khianat sing melili wong niku kabeh kan anggota tubuh akan bicara semuanya kita punya nabi mana wong sing lakoni ngomong tangan sing nandang ini ku ngomong sikil sing nanti ngomong di sini ku bukti fisik niku kedua awake dhewe niku ning ndi nek malaikat raqib atid yang selalu niki nyatet Pak enek sing tengen bagian nyatet sing apik sing kono iki catetane enek Pak ya tidak bisa tuh kita akan wong catetane enek tur malaikat niki catetane mboten kena disuwap Pak tulung ya catetanku kurangi sing elek ya tak bayar mboten saged Pak malaikat ora doyan dhuwit ora duwe syahwat ora doyan dhuwit pun niku kemudian TKP tempat kejadian perkara itu jangan memberikan kesaksian sampean jamaah mriki nggih maka panggonan iki nggih Gusti kula memberikan kesaksian bahwa salat Isya si fulan niku tengene niki lho
Sani imam rodok ngalor temen. Memberikan kesaksian tempat ini kan memberikan kesaksian. Kan jelas bukti ini kan fisik kan sehingga mboten saged ae mboten saged memberikan gaya alibi semacam mboten saged. Mboten. Kok tempat itu memberikan kesaksian gitu. Tempat yang memberikan kesaksian. Anggota tubuh yang melakukan nggih kula sing sujud Gusti, bathuk kula sing sujud, cangkem kula sing muni niku kabeh ada rokib atid dan sebagainya. Niki dereng Gusti Allah sing piyambak sing niku sing hati-hati mulai dhewekan yaumin azimin itu berat karena kabeh napa jeneng anqalilin wa katsirin kabeh hal yang sekecil apapun catatane enek iki sing kudu damel kula panjenengan sedaya ngati-ngati kersane mboten sembrono. Wa wajatu ma'al mukhadira wa ilmu rabbuka atan fatuba.